Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun katur dumateng para rawuh saha para lenggah ingkang dat kinurmatan. Ambit pasangaliman takbir pira-pira saking sikundane Gusti kang karya loka. Kepareng kowe kang sinaraya minangka pambiwara hanggempil kamardikan panjenengan sami keketemben wawan pangandikan saperlu
wiwaraning suka dolaning kandha tata cara panggih penganten Kusmaning Ayu Rinda Siti Rohayah putri kinasih saking Bapa Mariono dalam Ibu Widayati ingkang kajatuh krama dening Bagus Eko Setyo Nugroho putra kinasih saking panjenenganipun Bapa Darminto ingkang mijil saking Pelampangan puji syukur kunjuk atur ngrasanipun Gusti ingkang ngakarya jagat ingkang sampun kepareng hamba Bardaya pangaribawa satemah kula panjenengan sami saged wonten ing alam bagas kawarasan lan hanya sreni tata cara kang arsa kababar ing wekdal kalenggahan menika selawat salam kunjatur ing ngarsanipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah karantu-rantu sahabatipun akhirul zaman dening sedaya titah ingkang hangrasuk agami Islam ugi kepareng kula ngaturaken salam taulil katur dumateng para sesepuh saha pilih sepuh ingkang hanggung masuki mring darmaning reh kautaman para satriya pangemban-pangembating praja minangka pandam pandome kawula dasih para sarjana sujana ingkang sujaning budi ingkang sampun menang hanapi wahyuning kasutapan katur dumateng para brahmana wiku resi iyai dalah para pandhita ingkang rinten kelawan dalu tansah sumanding mriki kitab suci minangka kiblating panembah mring Gusti datang katulungan katur dumateng para rawuh kakung saha putri ingkang pantes lamun ta sinubar sanga monggo sesarengan para rawuh saha para lenggah manunggu puja ingkang salipun Gusti ingkang ngakarya lupa saperlu hanya kuyung sedyan ingkang hamangku gati nunggih Bapa Mariono sekalian garwa nunggih Ibu Widayati ingkang rasa ngeteping darmaning asepah mraget sakara cepaka mulya Mahardya Siwi Wiwaha Suta ing pengajak mugi anggenira babar tata cara panggih penanganten kalis ing rubeda ing sambikala. Iya, mohon maaf Bapak Ibu sekalian, acara akan dimulai pada malam hari ini. Dimohon kepada Bapak Ibu yang mungkin akan melewati daerah mempelai berdua akan dipertemukan. Ada dokumentasi yang diambil, dimohon untuk tidak berjalan di depan kameramen, baik kamera foto maupun kamera video, supaya hasil yang didapatkan jauh lebih baik. Terima kasih. Izin. Tai gede iki Mas. Tai gede iki lagi micin. Sinarkara sumembah sungkup sisane ngrat sandhap padane Gusti kang karya jagat nanging Gusti kang wenang murba nanging datan wenang kapurba Gusti kang wenang hamasesa nanging datan wenang kawasesa nanging Gusti kang wenang paring nugraha dalah paring pidana tumrap sagung dumadi Purbaning yang manon ingkang kepareng hamba Bardaya pangaribawa satemah ana gumelaring Arahina lawan gumelaring Ratri Purbaning Gusti kang karya jagat ingkang hambabar ilining banyu dalah uruping geni mula sedaya ingkang katitahi ngaracapada sampun pinesti jejodonira anut ketimbanganing jagat sedaya sampun kaponta anut pepantanira ana padang lawan peteng
ana bungah lawan susah, ana becik lawan Allah, ana titiwanci dina lahir, wekasane gono pepesti temeken pati. Korbaning yang mantan kang kacondring sadawaning ratri ing kono datang ana pedote. Senadyan to katulis nganggo tirtaning Jaladri nganti asat banyaning segara datang kuwa hangge kulit korbaning yang mantan ing jagat gumelar. Datang ana sabawaning walang awisuk ora-ora mangkana nobah samirana datang ana lumampah kang kabeh rasa mungsuring pradangga monyohan angin loh mendekata kang minangka dadi bebukaning kandha ya bebukaning panyandra. Senadyan to kathah papan ingkang edi sakelangkung pening gumelaring jagat raya nanging boten kadya endah edining sasana pawiwahan ingkang kaenta dening salon manis ingkang ijil saking tlatah Kesambing. Kawistara gapuraning pawiwahan nganggo mring renggan janur kuning kang sinangga mring pisang raja cengkir gading tebu wulung parisak wuni sekarang saha waing kapas suket alang-alang Paron waringin sarancekipun ugi pangaron isi sekar samang kang ketela wasita sinandi wimbuh hamilangoni dampar pinajang kang senebat blancang muncul pinathon ingkang pita maneka warna wilis Prata Seta Dalah Kresna. Popasing dampar pinajang kang senebat blancang muncul kawistara edi peni endah cahyaning sasana kang pinajang kapa ing pangaribawa kaya-kaya sisaning jagat raya dados saksi prasetya suci pilangatan sarimbit ingkang rasa kapanggihaken wekdal menika. Mring rongsaning tatacan kang sampun rilakut kang sarta sampun paripurnaning Sramaja pinanganten putri anggenira ngadi salira mulas wadana mawi jero salon mamis kang mijil saking tlatah Kesambing sedyaning kersa Sramaja pinanganten Srimbit arsa kawijilaken tumuju mring sasana rinengga. Ayo digawe. Pinarung soraning pradangga monyohan angin ingkang hababar kiranti juru tembung tumurun gandha amrek wangi kang ngebaki sasana pawiwahan datang sawetawis dangu tumuli kawuryan ana teja haneng wong mawa praba saksada lanang gedhe.
pring sasmitaning jagat cahya sak sondolanan gyodet kedhepake ilang tejaning kasengguh kadya tejaning Betari Kamarapu dewaning katresnan saking kayuangan cakra kembangan Hamijawarta Lah berkata tejaning sehat mojo pinanganten putri kang minangka dadi mustikaning pawiwahan Mubyar busana nirosian mojo pinanganten putri kang nimbo busana Prakaswarinata dasar kasorot pandang ukur kang renggani sasana pawiwahan timur saking Mandrawa pating Galobyar pating Calana pating Caleret kadya Kartika kang rebut sasana Cambrangan dasar ana dingkang sulistyaning warna tetep besus hangat disayara mulas wadana mila boten mokal yen to kathah para ingkang sami tambuh kami tambuh Prateng samadyan mingkunggian kang tinuju kagyat kagara wekasan kang pindha setara semi lamun hangun ing ami para sanak kadang kula wangsul kang sampun sartata lenggah pepak Sinuraja kadya handayong dayangnya pacak suci Baliwinang marmo kapangguking rasa kang tumanung sajroning kalbu pindha-pindhane karep-karep banget memamis sumandhing ringkas tuba manik ingkang tetelo datan kena cinitra ing wicara